Yuk, jalan England ya yuk. Jalan apa itu terus? Ya yuk. Gampang kali lompat-lompat tau. Eh, wingi ke kowe kok do disetra bu guru ngopo? Wingine aku ki mimpi dijak bapakku bung-bung kota Jogja. Dadi kesel tangine awan. Wow. Lah kok kowe melu-melu telat Vino? Aku yo mimpi raji ro bapakne mau bung-bung kota Jogja. Aku yo melu. Aku yo melu kesel. Oh, bel kedes sih.